Gegawa rasa lintange wusirna. Saudara Wahyu niku Ulpahmi bin Bapak Sumitro. Saya nikahkan dan saya kawinkan anak perempuan saya Fitriana Nur Cahyani dengan mas kawin emas 10 gram dan uang tunai 2 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Fitriana Nur Cahyani binti Bapak Sunarto. Untuk diri saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Kang tulo suci nalika tuwa katresnan aku kowe sesandingan solas lagamu katon endah sinawang kelingan mulih tanggapan turut dalan bebarengan nanging saiki amung dadi kenangan. Rikala dek jaman semono aku kowe ngerucut woke tresno ning opo malah kesandung rupita kowe malah sumendeng wong liya nalika tuwa katresnan aku kowe sesandingan solas lagamu katon endah sinawang kelingan mulih tanggapan turut dalan bebarengan nanging saiki amung dadi